Salam rahayu para pandherek ingkang tansah binerkahan dening Gusti. Pepanggihan malih kaliyan pawartos kabingahan lumantar Dilah Kasukman. Dilah Kasukman menika inggih renungan utawi limbangan paditenan ing basa Jawi ingkang dipun anggit dening para pandhita saking Gereja Injili ing tlatah Jawi utawi GITJ. Dilah Kasukman, Jumat Paing 15 Mei 2026. Irah-irahan iman ingkang tahan rikala kauji. Saking setunggal Petrus setunggal ayat 3 dumugi 9. Mbok menawi ing medal samangke kita nembe ngadepi ujian tumrap iman utawi kapercayan kita. Pasamuan sakawit ingkang sumebar ing wilayah Pontus, Galatia, Kapadokia, Asia Alit, lan Bitinia nembe nandhang pacoben nampi pangina saha panganiaya saking para tiyang ingkang dereng pitados. Kawontenan punika saged damel manah ajrih saha nilaraken kapercayanipun dumateng Gusti Yesus ingkang sampun paring kawilujengan lumantar sedanipun ing kajeng salib ing ardi Golgota. Rasul Petrus paring pepenget bilih ujian iman punika ndatengaken kasaenan tumrap para tiyang pitados. Kasebat ingkang kados mekaten. Pamrihe ora liya supaya katana murnine percayamu. Senajan mas pisan sing bisa rusak kuwi diuji murnine srana geni. Apa maneh percayamu sing luwih aji tinimbang mas. Kudu diuji iya supaya katana murnine. Temahan ing dina rawuhe Gusti Yesus Kristus kowe oleh pangalem, kamulyan lan kaormatan. Ayat 7. Cobi dipun gatosaken kasaenan punika. Setunggal, supaya katana murnine pracayamu. Kalih, emas bae uga kauji. So 3. Rikala Gusti Yesus rawuh badhe pikantuk pangalem, kamulyan saha kaurmatan. Wonten satunggaling katerangan bilih iman utawi kapercayan ingkang murni punika ajinipun nglangkungi ajinipun mas-masan ingkang wonten ing jagat punika. Sarta ujian punika bab ingkang limprah tumrap punapa kemawon, punapa malih bab iman. Pangajeng-ajeng ing tembe ing pundi Gusti Yesus paring pangalem, kamulyan saha kaurmatan ndadosaken kakiyatan tumrap gesang kita rikala nampi pacoben pinangka ujian tumrap iman kita. Punapa malih menawi kita enget bilih kita sampun nampi kawilujengan ing Gusti rikala kula pitados dhateng panjenenganipun. Ayat 3 lan 9. Pramila kanthi mekaten sampun ngantos tumut ombya ing jagat punika ingkang gampil ewah gingsir. Rikala nampi pacoben arupi pangina, panganiaya lan sanes-sanesipun, kita mugi boten tetep ngekahi tumrap iman kapercayan kita. Namung Gusti Yesus kemawon ingkang dados sumbering kawilujengan sarta papan anggen kita sesambat saha ngupadi pitulungan. Kaanggit dening Bapak Pendeta Emeritus Suyito Basuki. Mekaten Dilah Kasukman dinten menika. Gusti berkahi.